Kang Semar. Sawise satoto nggonmu ngadep ana wigati apa? Apa sowan karepmu dhewe, apa pancen diutus dening para Pandhawa? Ah, ngaten sinuwun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun Semar. Kula nyuwun mangapunten, jejereming Semar kok wantun sowan teng negara Ndarawati. Ngelingi kula menika namung abdi, kula menika namung batur. Mila menawi wonten kiranging tata krami duna dungkaping tanduk. Kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Iya, iya. Kyai Semar ora dadi ngopo? Mono diake matura marang panjenengan ingsun Kyai Nayantaka, nggih. Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging dapur dipun utus Ndara kula, Ndara Abimanyu. Nggih, momongan kula ing Tanjung Anom angka Wijaya. Kula niki ya bingung. Anak kula Gareng niku ya isih waras, Petruk ya isih waras, Bagong ya isih waras, ewadene sing dikongkon kok wong tuwek kon ketayalan tekan negara Ndarawati. Ning gandeng kula menika abdi, kula menika namung batur. Mila napa sing dingendikake Ndara Angka Wijaya? Kula sendikani. Iya, Kyai Semar. Wigatine apa? Dipun utus Ndara Abimanyu supados sak mangke kula menika nyuwun ngampil pusaka ing Ndarawati ingkang winastan Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Inggih Sekar Wijaya Mulya. Wigatosipun Ndara Abimanyu niku ra ajeng mbangun Tanjung Anom. Syarat srananipun setunggal. Inggih menika pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada, angka kalih Sekar Wijaya Kesuma, angka tiga pusaka Nenggala. Lah supaya kabeh niku rancak ngendikaning Ndara Angka Wijaya sing kudu rawuh teng Tanjung Anom luwih dhisik niku Sekar Wijaya Kesuma. Mula kula dipun utus supados sowan sinuwun Prabu tanpa bukti. Langkung-langkung Ndara Angka Wijaya menika sanes tiyang liyan kebrayan. Ning nika putra panjenengan piyambak, putrane Ndara Janaka, patutan Abimanyu duwe penggalih. Nek sinuwun Kresna mboten tresna kalian piyambakipun Ndara. Kagatri sang kapirangu rinanggul kinembet kempit dosang reknaning bawono ning dateng Kyai Nayantaka agan Kyai Semar sigro mulut lengser saking Datulya Prajenggara. Matur nuwun, Den. Matur nuwun sampeyan pun paring pusaka dhateng Semar. Mundhak dipun antu-antu ingkang putra ing Tanjung Anom. Kula nyuwun pamit babar pisan nggih, Ndara. Tasih katingal meger-meger datan mubah datan musik nata Ndarawati nampi mantram sakti ingkang medal saking pandhianipun Lurah Semar Badranaya dadak sakeling mangke tanggaping gati senjata cakra ing manjing Kancing Glunging nata Dwaraka sigra medal saking Kancing Glung Kumitir anututi prajaring Lurah Semar Badranaya. Wow. Oh.
Yai Prabu. Yai Prabu Ndorowati. Bareng si Adi nompo atur ini Semar Badranala lah kok legek ora mubah, ora musik. Mongko paningaling Yai Prabu katingal suwung. Yai maringake pustok utawa wujuding Sekar Wijaya Kusuma. Lan iki mau senjata cakra metu saka kancing gluing Yai Prabu Ndorowati. Wah, la eneng ngopo-opo ing demake men kono. Semar, Semar. Setyaki, wonten timbalan. Lah kok dadi kaya mangkene kahanane. Kaya ora weruh sangkan parane panjenenganing sun persasat kaya dene sare sak liyepan ana ing dampar kencana. Go Prabu. Salebetipun paduka, sare sak liyepan wonten ing dampar menika kala wau. Maringaken Sekar Wijaya Kusuma dhateng Kyai Semar. Malah senjata cakra katingal mijil saking kancing gelung. Kang kaya mengkono senjata cakra wis weruh marang wewadi ingkang siningit dening Kyai Semar Badranaya. Ndak kira senjata cakra ingkang bakal gawe pepadhang negara ing Ndorowati sartane Setyaki wonten timbalan. Ewang-ewangan Kakang Prabu Mandurangane bakal gawe padhang negara ing Dwaraka. Nono nggih ngestaken dawuh Papang Pati Udawa wonten timbalan. Budhalna kang padha sebab ingsun kundur ngedhaton kaya wis ora ana dawuh maneh. Nuri ngestaken dawuh para madal pasilan. Purna gatin ing panangkilan. Sarudasa kundur ngedhaton jeruk cangking dampar kethu kinampi gambaran gading kadhareken sangganing perlomban jadi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing sami ngambil upacaraning Kemrabun. Kawis setingal saking Mandra tindak nyresinala lamun katinon saking Mandrawa. Kaya tansah reruntungan tindaknya Srinarana wau. Utusan kawan Abdi Musitogok supaya takon lembut kang aran Sekar Wijaya Kusuma sabab kanthi nyolong Sekar Wijaya Kusuma mau bisa kinarya gegaran nggone kowe karo aku bakal ya kowe gawe srana pati ning para Pandhawa nggih kasinggan sabda paduka nanging sampun ngantos wonten raos tida-tida salebeting penggali awit kula pitados kaliyan kesagedanipun Abdi kula pun Togok. Toko kalian bilung mereka nanti namung wujuding ponokawan nanging sampun tubuk dar gempalaning jagat diasin yang kawan tenan neng bab kayang ini orang yang butuh wang pengalaman neng kudu butuh wang pinter sabab ngerti ya Ratu Ndorowati ku ratu yang pinter Ratu Ndorowati ku ratu yang masih swaskita
dheweke bisa weruh nadyan lelakon ingkang bakal lakon sarta lelakon ingkang dheweke ora ngerti bisa ngerteni lelakon mau. Mula akeh wong kang padha ngandhake Antanata Ndrawati iki pinunjule ngapa-apa mbrojole ngakrep. Nanging kula pitados kaliyan menapa ing sampun dipun tindakaken dening abdi kula pun tugu. Samangke mugi saged amboyong wujuding Sekar Jayakusuma. Ayah, ya dinteni sawetara, dinten muga-muga iso nglakon ndak utus mlebet Sekar Sengga Jayakusuma. Lukoyanti. Koten Prayitno semuriris semuriris eko balik titi yoni gonto yoni ong Trisunya Purnama sasi ong wis penonton nang ngarep aku Semar. Nggih penemban. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Gawe gedhene ngatiku Semar. Piye nggonmu tak utus kaya kowe lembut Sekar Wijayakusuma. Apa entuk gawe, apa ora entuk gawe mulo kake matura. Marang Begawan Durna samendang aja nganti ngarempit Semar Badranaya. Nuwun sewu penemban. Gandeng kula niku abdi ingkang tansah mastuti dawuh panjenenganipun bendoro. Berkah pangestunipun penemban. Sekar Wijayakusuma saged kula boyong penemban. Turnaina panalinganira lumajaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Gandak bleguduk suaru kembal semorante semorante hawela hawela syukur syukur yen tok wis bisa kasempatan mboyong Sekar Wijayakusuma. Nanging ora coba yen pancen kowe bisa mboyong Sekar Wijayakusuma aku tak weruh kaya ngapa wujuding Sekar Wijayakusuma. Nggih monggo kula aturi nampi penembah. Ketiban apa niki wau? Ora pangling senjata cakra sing sajake cubriya karo kowe tumuli. Ngetutke laku jantramu Semar. Anu togok. Wong wis dadi togok kok isih nyemar nyemer nyemar nyemer. Piye kok aku semelang e kowe sowan ning Ndrawati Malik Semar mau? Mergo wong Ndrawati iki lantip-lantip panggrahitane, nek nganti konangan ning Praja Ndrawati kuwi digebuki sencaki apa ora? Cilaka. Ora ana sing ngerti kok, Lung. Heh? Ora ana sing ngerti.
Aku suwan ning Datuloyo, atiku ya tratapan, mbok menawa nggonku sesinglon Semar Badranaya kadenangan dening wong-wong Darawati, ning nyatane ora. Ora to? Ora. Ya syukur wis gek madang. Lah iya. Abang jabar nyambut gawe kaya. Ayo. Oh, Togok aku ngaturke panuwun ya, Togok. Nggih, sami-sami. Lho kaya endi? Wonten dawuh. Tak kira ora men cukup semene nggone wong-wong Darawati. Ngulatake marang lagak laguane Semar. Kula kang saka kuwi aja wedi kangelan. Kowe maju wae nyaketono tapel wates negara Darawati nek ana satra-satra Darawati sing ora nrimake. Sekar Cangkok Wijaya Mulya dicolong dening Semar. Sesinglone Togok. Mongso Baranga akale tak pasrahke kowe. Lho iki ngislaken dawuh Togok nun. Bilung. Dawuh. Melu aku. Wah, seneng gawean meneh. Durung rampung ta ya, nek urung rampung Bu wayange ya isih ana gawean terus tekan mengko. Ya monggo kula nderaken. Mapake kridane wong Darawati kok sewawi kula nderaken. Monggo Gusti kula nderekaken. Guduk semalu gembol sumarante sumarante hawela hawela sensake ngamuk punggung Suratam Toho Nirbaya Nirwikara nganti anakku murid Lokayanti mundur saka paparatan sensake apa dikira Begawan Durna iki arep kalah terus karo kowe hm sagedhakan iki kok aku bakal nekake karo kowe ketiban Kyai Sunda Manik ora sirna marga layun cak ngawamu aja dundang pendhita saka lima barat. Piye-piye kowe arep ngapa kowe? Hmm? Arep ngapa kowe gage? Saiki kowe wangsulan. Pendak-pendak ketemu Begawan Durna, pendak-pendak kowe ketemu karo aku tok ajar, aku tok pola. Nganti lenggek-lenggek mongko aku ora iso bales dina iki. Wayane mongso kok aku iso males lara wirang. Enjing sak suwene iki ketansah ngina karo Begawan Durna sencaki. Kowe mati ke Taman Cunda Manik. Temancep ana ing dadamu. Ora iso nglawat. Kuandamu tak lebok ke gendoko, mengko yang aku bakal nyampur nak ke marang kuandamu sejaki. Kakang Pati udah melayu-melayu ini ngopo?
kedewasan sinuwun. Nalika semanten kula tansah ngawat-awati tandhangipun kadang kula Yayi Mas Setyaking garba ruji. Nanging dumadakan boten kanthi kanyono-nyono Begawan Durna nglepasaken Kyai Cundha Manik. Kenging dadanipun kadang kula Yayi garba ruji wekasan. Wekasan nyuwun pangapunten. Katinggal kadang kula garba rujipun Yayi Mas Setyaking sirna margalayu. Samangke ku andhanipun dipun lebetaken wonten ing genoko. Loh, iblis lanang paruswan ing jajalan. Wah, Begawan Durna ngabarake daya kemanten Kyai Cundha Manik. Apa kira-kira kuat nadai Kyai Nenggolo regane anakku parah. Jogati wis ora. Mati kowe Prabu Baladewa. Upama ora tak clorong Kyai Cundha Manik, kowe nggawa Kyai Nenggala mesti wae aku bakal kalah, lan aku bakal mundur saka negara Indrawati nanging. Saka prayitnaning Begawan Durna, kowe tekaning pati. Ayo sambata kowe. Saiki muni Australia limbinatang September Oktober November nggih wis. Ora bakal iso muni kok mergo wis tekaning pati. Baladewa mati Erowati Rondo. Arta apeli. Pendak malam Selasa. Ben supaya Erowati seneng karo aku. Oh, lole, lole kentos walu gembol monyer-monyer duk ning Dungkul Wana Dadi Selasa Diwana. Ora bakal bisa nglawat saiki kowe. Baladewa tak lebokke gendoko. Mangsa bisa urip kowe Ratu Mandura. Yayi Mas Setyaki sinuwun Mandura kepikut dening Begawan Durna. Mongko niatku pengin tetulung nanging daya kekuatan apa sing bakal tak gunakake supaya iso nulungi karo sinuwun Prabu Mandura apa dening Yayi Mas Setyaki garba ruji. Yo. Upama Udawa kuwi ndek pusaka mesti bakal tak gawa, tak nggo mateni karo Begawan Durna saora-orane iso ngluwari sinuwun Prabu Mandura apa dening Yayi Mas Setyaki. Nah nyatane Udawa ora duwe kekuatan apa-apa. Mbok ya aku rerasan ngene iki. Ana sing sak biantu karo aku iso mbujung karo playune Begawan Durna supaya ora kelangan nenggok.
lagi senengi Sanggawa Arnata Mandura karo Sentiaki. Lah kok mak jebret meh wae kena awakku senjata Cakra ora nrimake entuk aku gawe geger negara Ndarawati. Ya mong gumunku Cakra iki pancen yo ampuh tenan. Aku mlumpat kali dhek ya mlumpat kali. Aku mlumpat galengan dhek ya mlumpat galengan. Oh nek ora mlayu ninggalke negara Ndarawati gedrawasan kawan. Kembang popon teratebang rayungan loma langgong tumala mambat wet nyan an besemukang mawar raras sedes likur dina iki kaya ora pangling suwaning begawan Durna. Oh lole lole. Kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas alas dadi wana. Lah kersan mekaten Pandya Bathari kula ingkang ngabdi pun begawan Durna ingkang abiyantara ngersa paduka Sang Pandya Bathari. Batobat obat iya Durna. Piye nggonmu tak utus supaya gawe srana golek daya kekuatan. Sabab jumbuh kawanapa sing dijaluk dening ya kuwi sesembahmu putu Prabu Duryudana nggone kepengin kedunungan Wayuweka jati sejatine abot yen to bakal digayuh sabab sumurupa ya begawan Durna yen to Wayuweka jati mono satemene pancen wis cinadhang ana ingkang bampa wontene miturut dawing para Jawata ing keduga nampa ya kuwi putuku si Abimanyu. Mongko adreng panjaluke si Duryudana bisa kedunungan Wayuweka jati, mula saka kuwi aku wis paring dawuh. Bakal lakon penjanganing Duryudana yen to bisa mateni si Abimanyu. Mula banjur kowe tak utus supaya iso nglembut Sekar Wijaya kesuma ingkang wigati tak nggodaya kekuatan. Supaya samengko bisa dadi srana gone aku gawe srana patine si Abimanyu utawa kowe nggonmu bakal gawe srana patine Abimanyu Durna. Oh lole lole kasinggan mekaten Pandya Bathari. Leres pangandika paduka lan awet berkah pangestu paduka Pandya Bathari kula sampun saged hamboyong wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Malah samangke mboten namung Sekar Cangkok Wijaya Mulya nanging wujudipun kuwanda kekalih ingkang sampun lebetaken wonten ing gendhaga. Kenging daya panguwasipun Kyai Cunda Manik satemah Sirna Margalayu. Mboten sanes kejawi namung Senopati Ndarawati nggih menika pun Sencaki
kalian Alindra Mandura Prabu Baladewa samangke sampun mlebetaken wonten Gendhaga kekalipun sampun sirna margalayu Panjenengan. Nah, tobat, tobat. Ora kaya bengi iki lah kok kowe ampuh temen Durna. Oh inggih, inggih, pancen dalu menika kula penke. Kula ingkang dados seri wonten ing lampahan menika. Iya, Begawan Durna, inggih, inggih Panjenengan. Lajeng samangke kula badhe nyuwun dawuh. Among sumurupa ya Durna. Yang tau pengen mbok tindakake kanthi sarana mateni sencake apa dene Baladewa mau satemene. Rada was-was kuwatir penggaling panjenengan ulun sabab ing lumrah kelakon wong-wong Pandhawa lan sumitraning Pandhawa kuwi angel nggone padha dipateni. Kuwatire ngrasaku mengko yen to ning jroning Gendhaga isih padha urip. Lah marah kowe karo aku kewirangan to Begawan Durna. Oh inggih, inggih. Ajeng keparengipun. Menapa Gendhaga mereka lajeng dipun telites mawi setum ngaten kemawon semados. Senjaki kalian pun Baladewa sageta sirna margalayu. Lah tobat, tobat ora sak gampang kaya ngono sing tok kandhakake. Ora mung gampang kaya sing tok aturake. Nanging luwih angel sabab yen to nganti mengko pantine senjake apa dene Baladewa mau kajenengan dening wong-wong Pandhawa kuwandane konangan dening para Pandhawa. Tan burung apa bakal kecekel sapa ingin gawe mati ning sencake apa dene Baladewa. Lajeng keparengipun dina samengko luwe prayoga lamun kuwandaning sencake mapan Gendhaga apa dene kuwandaning Baladewa ngemapan wonten ing telenging Gendhaga mau bakal ndak uncalake nang Kawacandra dimuka dimen sirna margalayu Begawan Durna. Ha nggih, inggih menika prayogi. Ingkang salajengipun sawise kuwi kowe karo aku padha golek menyang ndi dununging si Abimanyu. Abimanyu kudu tekaning pati supaya Wayu Eka Jati bisa pindah ditampa dening Prabu Duryudana Begawan Kumbayana. Kuto Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksasara maruta dipun ngendikaken paduka Pandhawa Betara menika kula mathuk kula cocok. Lajeng kepareng paduka, ayo kowe bareng karo aku budhal marapa ning pinggiring Kawacandra Dimuka. Gendhaga isi setyake karo Baladewa diuncalake ning kawah dimen padha bener-bener tekaning pati Durna. Oh inggih, inggih ngestaken dawuh. Jaramaya wonten dawuh. Ora susah ngetok para wadya bola ndak malah kawanguran dening para Pandhawa. Ih, bareng paduka. Tunggu nenono ing dandang mangore. Panjenengan ora diombu didaya ngupaya wahyu kanggo si Duryudana. Oh nggih. Ngestaken dawuh sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Pandhawa Betari. Ayo Begawan Durna, mangga, mangga kula nderekaken Pandhawa Betari.
Durna ino panalingane lumajaring ratri linenggak jangkanira kapisanan. Aneng perang Bratayuda menika panjenengan Betari Gendaga ingkang isinipun setyaki alipun Baladewa. Tobat. Ngarep iki wujuding kawah candra dimuka Begawan Durna. Gendaga iki tak cemplungke ning kawah supaya inggal tekaning pati setyaki apa dene Baladewa aja nganti bisa urip ning telinge Gendaga. Oh nggih kula nderek jengati kok panjenengan Betari. Sing gedhe pangapuramu ya setyaki Baladewa sejatine iki ping dadi srana nggonku ngelongi kekuataning para Pandhawa. Nanging yen luwih wigati nggonku bakal dawi srana patining si Abimanyu. Kejaba saka kuwi patimu uga bakal dadi srana ringking para Pandhawa mlaja sambat kaningaya tak cemplungke ning kawah lebur tumpur tanpa dadi kowe setyaki apa dene Baladewa. Dipun lebetaken wonten ing kawah umep kawahipun. Apa kowe ngerti? Ketitik wonten ing sak tengahipun. Nginggil panjenengan menika gebyar-gebyar abrit pernanipun. Nitik menawi kawah menika umep. Cipratanipun api. Batu-batu omonganmu iki lho. Kawah candra dimuka ngantos dumugi nginggil panjenengan Betari. Kula remen. Gandeng Setyaki karo Baladewa wis tak cemplungke kawah, nggih. Kowe karo aku mung kari siji. Menapa? Goleki Abimanyu. Sapa sing nemokke Abimanyu kudu bisa mateni bocah kuwi mau. Merga wis tak kandhake wayahe Eka Jati iki pancen ingkang kudu nampa si Abimanyu. Mula yen to Duryudana kepengin kedunungan wayu Eka Jati kudu kowe karo aku gawe srana patine Abimanyu. Oh inggih panjenengan Betari. Kula kantun nderek. Abimanyu menika sambanipun wonten ing alas-alas tanpa beda kaliyan tiyang sepuhipun. Minggah gunung jek medun jurang mancing telenging alas menika pekaramanipun putu kula si Abimanyu. Mula ayo nlasak telenge ngalas yen perlu munggah gunung aja nganti lere ndur ketemu karo si Abimanyu. Mangga panjenengan Betari kula derek akan mangga. Ucap kacarita nalika semanten mangsuli kandha ing ajeng wujuding Gendaga ing kacemplungaken telengking kawah candra dimuka saka panasing geni kawah satemah pecah wujuding Gendaga ing ngisi kuwandaning Raden Setyaki miwah Narendra Mandura Prabu Baladewa parandening mangke dadan dadi srana pejahing priyogung kekalih. Parandene malah salah kedaden wujuding matengga sak jaran teji gedene malumbat saka telenging kawah candra dimuka.
ngajonggoringe ajonggoringe tutuk mengolir gua selo mangleng ong ong tutuk mengolir gua selo mangleng ong latar ora nyono babar pisan jebul malah salah kedaden wujudku nganti wujud sardula kaya mengkene. Ya mbok menawa wis dadi pinesti kudu kaya ngene lelakon ingkang kudu ndak sandang ingkang luwih wigati. Aku kudu golek dalan pangruwatan supaya bisa bali kaya wingi uni. Ingkang angka loro aku kudu iso dadi pengayomaning Raden Abimanyu ingkang bakal dijongko patine. Karo wong-wong sing kurang tanggung jawab, eh mudhun saka kawah ngangelak ana ing jagat golek dalan pangruwatan. Laning kalangan haglar pandan moncar tenon lir kekonang surem soro tetan padang sewu Rama Pukulun sarawu paduka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Pukulun Kumajaya anakku cah bagus tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat
pangestu ning wong tuwa tampanana. Kula pun dingge jimat paripik Rama Pukulun. Gas kecakno anggen jengan dika lenggah. Iya. Ya tak tampa, wis ora kurang kepenak praptaning wong tuamu ana ing Cakra Kembang. Terus? Kok bapak kok karo ndak Pukulun Kemajaya kok garengger-garengger? Kacarita Pukulun Kemajaya kuwi putrane bapak. Apa iya? Heeh. Lho akhirnya iso anak-anak bagus, Mir. Aku tadi aku teng pletot kaya ngene. Aku tadi aku elek to, Pak. Pokoknya aku gugat karo Semar. Aku njaluk bentuk sing kaya ngono kuwi. Ya ora iso, Gong, wis. Kowe wis tuwa, pestine ya wis kaya ngene iki wis. Eh, to le. Anakku ki pirang-pirang, eneng sing elek, eneng sing bagus. Mula josok ngarani wong tuwa sing elek terus anak-anak ya elek ora mesti wong tuane ala anake bagus kuwi pirang-pirang. Wong tuane bagus anake kurang genep kuwi ya pirang-pirang utawa ala pasuryane kuwi ya pirang-pirang. Nganti kelawan wayah kula Abimanyu Rama. Iya. Iya. Abimanyu Padrarjo sak prapta kita nggih. Tansah pinanganing kawidadane ring sambikala Pukulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya ya, Abimanyu tak tampa. Ora liwat pangestu lun tampanana, kapundhingga jimat paripendayana ning kasantosan. Rama Pukulun. Wonten wigatos menapa dene paduka Rama Pukulun rawuh wonten ing Cakra Kembang. Ah, iki ngene ya, Kamajaya. Sejatine praptaku ning Cakra Kembang iki nglarapake karo bendaraku Ndara Abimanyu. Mergo Ndara Abimanyu kuwi entuk sasmita lamun cinadang bakal entuk kanugrahan ing kawinastan Wahyu Eka Jati. Ning Ndara Abimanyu kadawan munggah ning kayuwangan. Mongko Ndara Abimanyu sudhek yen to ora nganti kawan aku. Mula ewohaya wong tuamu aku nek aku munggah ning kayiwangan Suralaya. Aku matur karo Manikmaya mestine mengko dikira aku ingkang nyongol-nyongolake ndaraku Abimanyu supaya pikantuk kanugrahan. Mula banjur dak kanthi ning Cakra Kembang kene ingkang wigati njaluk tulung karo anakku Kamajaya kowe munggo kepiye carane supaya ndaraku entuk kanugrahan Wahyu Eka Jati Kamajaya. Nun sewu. Rama, estunipun Wahyu menika sanes pangwaosipun Sang Hyang Jagat Girinata. Namung semanteno sak mangke wujuding Wahyu Eka Jati tasih mapan wonten ing ngundaran Dirbawana wonten pangwaosipun Hyang Pikulun padha wenang. Nanging Gandheng Rama ingkang paring dawuh, dosa menapa kula menika dipun putraken menawi boten saged minangkani mring dados ngendikanipun Rama Ismaya. Mila dinten sak mangke badhe kula suwun wujuding Wahyu Eka Jati mawi sarana Aji Asmara Kunta supados sak mangke kula saged ngadhep kelawan Sang Hyang Bathara Wenang saha anglarapaken wahyu menika dhateng pun putu kula Abimanyu Rama Rama Ismaya. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kencang ing risang mawe gandrung ing sigra matek Aji Asmara Kunta nenggih Sang Kamajaya. Ing bathos sukma wis sowan Sang Hyang padha winenang. Purwa madya wusana datan ginambarake parandening mangke cinupeting wekdal. Sang Kamajaya wis kwangsul dhateng Cakra Kembang ambayong wujuding Wahyu Eka Jati. Kaparingaken risang Abimanyu kaget nggih kulah Nayantaka wau. Kan samar mamoring sukma sukma. Thank you.
kuncang kancing langit kelap-lapaton lirgi incanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik Abimanyu kluwonten dawuh pukul sayekti wayuika jati wis manjingon ning nganggo kita Rama Ismaya wayuika jati sampun mapan angganipun Abimanyu syukur-syukur nanging pitungkas ulun kalawan jeneng para kuluk Surti ting ati-ati sabab akeh ngayunake wahyuika jati muga-muga ora ana pepalang sarta ora ana pacoban ingkang tumanduk marang sira putuku Abimanyu kebat kita bali marang Marcapada nyuwun tambahi pangestu pukulun Kamajaya aku tak nderekke bendaraku aku ngaturake panuwun ya Kamajaya inggih Rama Ismaya sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Rama Ismaya Klar pandan moncar tinon lerga konang surum sorotitan padang kasur lan pacaring ora mengke kono dasare mangsa katika lole kentas walu gembal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas alas dadi wana yang penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya tak tampa saka ngendi nger Sowan Wang Mikulun Kumajaya ing Cakra Kembang ingkang sampun kepareng ngarepaken tumruning wahyu eka jati. Lah. Wahyu eka jati wis tak tampa. Sampun perempuan. Syukur-syukur. Pun bapa melu seneng, pun bapa eyangmu melu bungah. Mbahmu Kakung melu bombong dene kowe putu ing bisa njunjung marang derajat ing wong tuwa. Saka marem-mareming eyangmu ing saka lima Abimanyu kene. Dumu embun-bunamu supaya teguh timbul lahir lan batinmu Angka Wijaya. Tan Prayitno risang Abimanyu. Nalika semanten epe-epe sang Begawan Durna wis winatek aji jaya kawijayan ingkang naniwasi. Dupi den dumuaken wonten ing bun-bunanipun sang Angka Wijaya. Nalika semanten kalon ing jagat gayaning para dewa nglumpruk dataning Ngetpura Desina pecah sang Abimanyu wau. Ngerti karo apa sing dadi legetaning ati ning Begawan Durna. Kowe mati wayu eka jati bakal pindah manjing angkane anak Prabu Duryudana.
lah kok dadi kaya ngene. Tak sawang saka kadohan ora pangling petuk karo Begawan Durna kok didumuk mbun-mbunane. Ndara Abimanyu kok terus ora eling Purwodusina. Boyo ngenaturna ning Amarta. Nggih. Ngawur-awur wurahan tengarane ngacurit gong makuru gongso ing Abimanyu ya kene Petro jarene bakal bangun Tanjung Anom nanging teko mbok aturake marang negara Ngamarta nglumpruk tanpa daya. Abimanyu kena ngopo Petro? Wah, Abimanyu kena ngopo Petro? Petro Abimanyu kena ngopo? Sinuwun Abimanyu kena ngopo? Lho. Malah tok molak-malik iki piye to? Ha kula niku ya kisra kok ya arep matur kok dadak-dadak takon kabeh. Mang mijeng ngatake napa sing kula aturake? Iya ya Petro matura. Wau Ndara Abimanyu teng Karang Kadempel jarine ajeng bangun Tanjung Anom syaraté kudu pikantuk Wahyu Eka Jati mongko pun cinadang entuk Wahyu Eka Jati. Nanging sasampunipun nampi Wahyu Eka Jati wonten ing margi ketemu alih Begawan Durna. Kula saking kebiyane nyawang Abimanyu kene tak wenehi daya kekuatan daya timbul mbun-mbunamu tak grayange. Ndara Abimanyu mboten cubriya sithik-sithik mawon. Terus mbun-mbunane digrayang alih Begawan Durna terus mlumpruk tanpa daya ngeten menika Ndara. Teko kedaton Ngamarta wonten wujuding sardula ingkang mekaten. Kakang Prabu kelalana kula badhe mejahi dhateng sardula ingkang sampun minggah wonten ing Daturaya Kosek Janaka aja kesusu. Yayi itu wonten kadhangu. Sardula, kowe kuwi sapa tanpa dadah tanpa pernah. Ora duwe jeneng nanging aku golek dalaning pangruwatan. Kondange Pandhawa kuwi pancen wong sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa mantasaning para titah. Mula aku banjur jujuk negara Ngamarta ingkang wigati njaluk ruwat dening para Pandhawa supaya iso ngruwat lan wujutanku. Macan. Kowe bakal diruwat paton kowe bisa nguripke si Abimanyu. Nalika semanten nadyan wujuding sardula parane kedadosan saking para priyayi luhur den cedhak iku andaning Sang Abimanyu dinilat dening macan saranduking hangga satemah waluya nirmala temah jati semanten ugi macan kena dayaning Sang Abimanyu dadi ruwat bali kaya wujud mingiune nenggih Raden Setyaki tuwin Prabu Baladewa. Oh.
Prabu ngantos wujud sardula kados mengkaten. Wah, menawi kula carosaken panjang nanging wigatos kula sampun saged ruwat saking panandang kula kalian kadang kula pun Yai Setyaki. Anggenipun wujud sardula saking pakartinipun Begawan Durna. Wah, lajeng Durna iki celeng tenan kok. Prabu Baladewa Ndara Setyaki dadekke macan Ndara Abimanyu dipateni. Eh, larnemoni apa? Loh, Abimanyu dipateni iki mau Petruk. Nggih, sampeyan sing maluyaken Ndara Abimanyu. Wah, lha yen ngono Durnane menyang endi nika? Kekadar teng jabane. Wah, iblis anakku karepe. Tatanan pendito gendong umus merak kecansang kue pendito dok bosok jabamu putih yang jerumu mambu parat rasa lole lole bisa ini si lole lole inge. Ayo nanti sekar wujud aku semua nanti sekar wujud aku semua nanti inge pada kula kundurakan ger pada kula kundurakan namu sampun duko namu sampun duko sampean wis gawe bebudak banyu bening kanan negoro ngamarto Durawati sampean kongkonan karo togok jaluk sekarang jago semua mimbo semar sampean mati ini karo Baladewa mati karo Senjangi mengalabak gendoko macam lo ke kawas contoh dirimu kok saniki sampean mati ini karo Abimanyu sampean itu uang tua apa bocah? Sampean itu uang tua apa bocah? Oh iya aku lah uang tua nek bocah terang kentang ke kotang ampun sampean ini diwena omong ampun sampean ini sampean kelebu lo dublak tungkak canggamu batan batan nanti lo dublak ke piambang batan ger undi sekarang jago semua sekarang jago semua putih mangga mangga kulatri ngampi mangga ger mangga menung sorot larang gue ngomong gue kembang barang gitu gue wangi wangi sampun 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 gue kapok ger gue kapok gue sampun tobat ger gue sampun tobat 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 biaya kiatinan otoman turo prabu Matenin Ndara Abimanyu sapa? Sing kon mak ayo ya. Ndara Abimanyu sapa? Aku ora kok Petruk. Sampeyan ora piye? Mangap. Mangap. Wah. Tikus. Wong mangap kok didoni. Ben sengit tak urutno. Ora bali tak undangke gareng tak undangke Bagong. Sampean kewirangan. Oh iya iya aku tak mulai Petro, tak mulai Petro. Wush. Durga to? Iya, inggih Kakang Semar inggih. Kowe sing dombani Durna. Inggih, mboten-mboten nami penangisipun Duryudana supados gayuh Wayuika Jati. Wayuika Jati wis ditampa Ndara Abimanyu. Ayo kowe mulai. Mulai sak rombonganmu mulai. Baju barat jim setan pripayangan ora mulai. Aja takon dosa tak ampun. Inggih, kula nyuwun pamit ya. Thank you.
Sawa Para Kudara. Sesembahku Pandya Betari Durga mundur. Nanging aku ora bakal mundur. Tak belani wiranging Pandya Betari Durga. Oh, edan. Warakudara iya. Ayo belakno Pandya Betari Durga. Wah, sempal raimu. Wah. Arsa madangi jagat tuk mungup-mungup paning sak pucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya megolan gunung gunung